Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mae berangkat wis mendung kae. Langite mendunge ra kaprah guys, aku tak budal yo. Mumpung urung udan kok mondok-mondok ning gone wong-wong kono. Oke, diawali dengan bantu trifong glowing, aku tak mangkat, Pal. Delok, Pal, tangane Aris kok kamerane ditutup. Bae tak budal wis ketokno lho. Tak budal ya nek mae. Weteng. Weteng. Gak ketok blas. Ketok lah. Berangkat, Pan. Oh, gini, Pan. Saiki berganda. Oke, kita berangkat. Coba kan, bawa kan? Gak. Kalau mendung peteng mae budal dodol ya, guys. Mangkat. Peteng iki kerupuk Oke, Jen, ndek mang dikraya wong ora nek sing nyutingo, saiki aku syuting dhewe. Ora apa-apa, karo tanggaku Pak Eko ora masalah. Mare cekel ya kok taek. Ora gelem nyutingo. Oke, Pak Eko ya, tunggu sebentar ya, aku tak ngadai ya. Mendek beta. Sik bar iki nyanyi. Kok bar diguyu bakul kae. Es kampung. Bola bane, kowe ora poso mek kerupukku nyekathak lho, Mbak. Nyekathak kaya Riki rupane. Oke, sik cedelok ka ya. Cedelok ya ka, kurang ka. Oke, terima kasih. Oke, matur nuwun ya, Kak. Piye kabare Diajeng? Kowe iki jere nyelek kresek tak jigo. Aku ora penak langsung tuku wae aku. Kenapa teh ra penak? Lah dikroyok wong merenung aku ya malu ta wong bakul. Malu-malu. Dine. Alah. Iki kare iki. Iya. Ya aku alhamdulillah jangan gede kuludes ya. Ya ampun, enake. Terus sambar welut. Iya, lho. Welute pake ya entek. Amin. Halo, Mbak. Halo, Tur. Halo, Tur. Per, halo, Per. Hancur ora gelem nyauri. Wis, tak ndelok pacarku. Aku tak ngadai mbel sambel. Lo guys, kare saiki guys. Oke. Sambel welutku ya entek kare bakaran. Oke. Kita standby. Kerupukku ya kare saiki iki ada iki. Sambel entek, guys. Dari sana. Iki ya jajalan nek pertigaan. Gua kalo ya akeh.
bakul apa-apa nek kabeh ning kono. Andeng pom ini. Gak ada dukun bayi. Opor. Kepala tapi iya, Bes. Ini bakar. Bakar. Goreng-goreng ayo. Marai kadang enek sing gak gelem garing. Iki apa nek gila? Iya. Ayo to, Mak. Ayo to, kok digutekno, kok aku pekno. Iki lho ditunggakno. Kok iso malah aku nek gambek kowe, Mak. Ke sapa sing gak ngolehi? Karo gawa kerupuk, ayo. Borong ngono kuwi. Aneh adai. Ngono kuwi nek ngadai kerupuk karo ngebor. Iya. Tak lur kalau kon kuwi wak bakar. Wes. Oke guys, iki bakul es. Untuk ijol es. Iki es buah ngene senggrik. Brodol. Iki mang ijol kerupuk pemirsa. Ijol kerupuk. Jadi bakul es gak dudel. Wah, tok isine. Duh. Duh. Oh. Oke, karo dijajal. Karo dicoba. Gimana yo tuker. Ini ora tenan. Yang penting kita buka sih ya guys, terusan maghrib dulu. Jajal. Kok gak lagi? Oke pemirsa, sampai rumah guys. Alhamdulillah pemirsa, mak wis mulai kerupuk entek, amin. Tapi awake wis luwemu semok kok. Alhamdulillah sing laris iki kerupuk guys. Sesuk goreng kerupuke ditambahi. Pecele disudo. Oke, siap. Besok jangan kates ae. Kates dikelolodeh, oke, siap. Oke pemirsa, iki awake wis krasa kesel iki. Alhamdulillah dagangane ya aman, sambel belute habis. Terus dilangsung jangane gethik ya habis. Gorengane jek sejinah. Oke, gak masalah guys. Nanti dipangan putune dhewe nek padha nglumpuk. Oke. Tak cukupi semene kontene dina iki nek berangkat mergawi. Mang delok mendunge make ngeri, tak kira udan deres ora ten. Alhamdulillah ora sida udan, aman. Dadine make dodole ya cepet mulai, kamang ese ya habis.
habis semua. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.